Terima kasih. Baiklah, selamat menyaksikan.
Wis
dirasa ya le ya, ya. Kono di nganu-nganu sek kono. Iya. Halus, halus. Piye le? Aman boten. Ya wis onare jam pinten iki? Ya. Ayo. Ya ara di nganu-nganu sik kana. Kosek le kosek kosek. Sik. Ngapunten niki sing ketobrak mboten mboten pareng ngamuk nggih niki. Ayo.
tepuk terus menacik rang ate gentean marani si tukang gedang bisa klisi jalo laku jarang kepang grimping carane si jaran kepang terasa klisi elake gawe rambutan ayu kita ayu di
piye karepmu mas momat siraku ora bisa turu kelingan siramu nalar ngidul netana bali ngulon ana mrene ing sabar marat ing kena kopal mas tak bisa galakan dina wengi mong dadi bayangan piye karepmu mas momat siraku ora bisa turu kelingan sliramu wis kaya iso jagone guru ora bisa rane padha guyu aduh senenge sedulur tani bebarengan padanan dermari srengenge nyenar bulan pranayane anu ing oceh ana wit-witan abate jambruwit seneng atine katon asli kaya sak isine awas yo
cakra